Gak apa-apa jenenge. Main Nuril. Tapi tergantung sampean. Ini sampean turu dhewe wani. Ya wani ae. Aku ora temu aku nang omah. Lah piye nama Nuril apa piye? Sik to tak anune sik. Pikir sing mateng. Sampeyan iku lho ngelimur bingung. Yo nyimur teko nggon mulai maneh ketemu masalah maneh. Nyimur bingung ketemu. Sampeyan nek mlayu menunda pelarian ini malah tambah stres sama. Apa golek kos-kosan ning kota. Pada ngamain Nuril tak ngomongne lho wis gak apa-apa. Listrike ready karek paling resik-resik titik lah. Iya resik-resik. Apa amal nama dhewe kono sekolah-sekolah apa ora? Ya paling mangga mlayune pangane ndresep ending-endinge. Nah kan ndresep tapi kan mulai to butuh mulai turu. Yo. Ending-endinge apa enggak? Golek kancane ndresep ning kono kuwi enek warung sing powo enakno paling yo gitu kan. Endi? Ning daerah Bangsongan apa ning gone Baye utawa ning gone cedekan Jadi kono. warung akeh cuman sing penak sing koyo belane sampean yo mbuh. Iya. Lah ibu gak ngejak omong belas kok. Ya intine kono iki tetep dijak omongi bulet terus ae bulete cara saiki semoyo nek A sesuk B. Sopo?